pirsa Bapak monggo Pak Dik kakung saking Maceng kajenge mirenge marem monggo saking Maceng nggih kajenge marem nggih nggih putra lewat gincange alismu kuwasa anggrendang rasane hatiku senadyan wis lung serius waku aku isih mampu ngeladeni kakung mirengke saking Maceng menika marem to Kung wong mirengke wis bayar mosok yo ngrungokkene saka mburi sound system mboten prayogi mareme kan wonten ngajeng ngeten iki audio sound system napa kakunge badhe mbeksa mboten pun sepuh turene mirang mawon. Nggih. Wis tumbas lagu mosok ya rugi. Aja nganti rugi pokoke sing do tumbas lagu digawe marem ya, Sen. Oh nggih, Kang Mas. Menika kaleres wau podang kuning seragenan nggih. Menika kalajengaken tembangipun sesideman alus leres ngeten iki. Marem dereng, Kong. Marem. Nek marem niku campur sarine napa to, Kong? Elsam nggih. Pimpinanipun Mas Gusdur nggih. Marem alus. Apa meneh MC-ne Soleh. Bayo. Penyanyine ya Soleha. Ya ngono lho, Mas. Iya. Kalajengaken monggo. Urip ana kutha gedhe kuwi tak tukane masak isine kowe apa wae senadyan seswikeman Kapiarsa setunggal tembang nuansanipun sesideman garap alus spesial kantor kagem Majen Desa Para Rawuh ingkang rikalanggahan siang punika ugi sebanipun sampun paring donga pangestu katujuaken kalian pinangganten ingkang kekalih.
dolamu mongko kowe bocah gunung senadyan bocah gunung kawasan grandong jiwa raga kekak kuro kahurmatan mapro rupa karepinjo Nah, ya dibantu Jeng. Nggih. Tukangnya senggak itu. Ngapa, Mas? Ngulu cecak gitu ya. Oh ngelu cecak. Iya, tukangnya. Saking pundi yang kaya mbok. Ya ora aja ngono kuwi. Nggih. Diajeng Pripun, menika Mas? pamundhut panjenenganipun saking Bapak Cipta. Nggih, Bapak Cipta. Menika ugi mengke Wonten- saparipun tembang menika Nggih. wonten ibune menika saking keluarga ageng Solo. Oh, dari ngoten nggih. Solo. Ngersakaken Nggih. tembangipun wansa garap napa alus. Alus mawar biru langgam napa diseragenke langgam alus. Nggih. Diseragenke ya kenek oh berarti alus Nggih, riyen. digayengke. Tempo kekalih seragen ngoten. Oke. Napa mangke buke badhe Saking Solo. nderek gabung monggo. Ya. Jauh-jauh dari Solo lho, Bu. Opon kentekan napas. Kinten-kinten nek saking Solo. Mbak Cici Ananta, Mbak Menawi penyanyi, Nggih. penyanyi, halo penyanyi-penyanyiku. Oh, ngoten. Sayang-sayangku, ada yang kenal dengan Ada yang kenal Mbak Cici Cici Ananta. Ananta. Cici Ananta, aku pernah dengar, kayaknya aku pernah lihat Bu. Solo. Ya, kayaknya dulu kalau nggak salah di Jogja, pas di Jogja dia perform di Jogja. Kayaknya aku pernah lihat kayaknya. Oh, nggih. Ya, Nek kula dereng nate ten Solo, Bu. Kula niku paling tebih ten Solo Goimo. niki kita Pripun? Mboten. Menika sekolahe teng anu Paris. Bayu. Parangtritis tanggane iki lho Bu, teng isor mi jaman semono dolanan. Parangtritis. Parangtritis kuwi etanku kuwi ke SLB, Mas. Apa ya? Lho, Oh, aku lah ya. sekolah ku ning SLB iki. Ning andine to maksudnya. Heeh, lah iya. Ya. Nggih. Mengke Lanjut, Mas. pun caos nggih tembangipun wonten Bu mawar biru. ditunggorian nggih, Bu nggih. Ampun Mboten kesesok mboten kondur. kesesok nggih. Mboten nggih. Dipun sambi pasugatanipun. Nggih. Ya kalajengaken monggo. Urip ana kutha gedhe kuwi tak tukake masa isine kuwi apa wae senadyan sesideman mestika sembah sesi demane sampai